Wah, suara apa tuh kayak gini kok? Mendi tadi. Suara apa ya iki kok mbedeki wong turu ten klotek kaya ngene iki. Wah. Nam. Sopo sing ganggu aku turu iki? Mun aku munteng-munteng terus kok. Ya begi. Muter-muter terus. Wah, lah ya mumet iki nang ngendas le turu wae durung tutuk malah wis diganggu. Bagal to nek ngene iki. Ayo. Yo, sesene nang ape yo. Yo. Iki loro. Ya aduh. Salah. Harus salah. Harus salah. Aku salah. Wah, mulya nailah. Wah, mulya nailah. Yo lah kak, bocah sapa to yo kae. Kok jengkelke wong tuwa tenan ganggu banget iki nek kok ngene iki. Waduh, waduh. Ora iso, ora awan, ora sore sak wayah-wayah kok mung betek-tek-tek-tek gugu karepe dhewe. Ora nganggo tata krama. Gek dolane nggone wong tuwa jare mbrebeki kaya ngono kae kepiye? Wah, wah. Coba tak ungak ya sopo nak arep diseneni yo mesake anake wong ning nek ora kok jengkelke simbah sopo ta yo sing brebeki ganggu leh ku turu wah lah kae bocah-bocah kae sing yo kakek ayo gede kuwi nek ana cah brisik dieleke simbah lagi ngaso mbrebeki sapa wonge wong tuwa kaget yo ngger kowe iki sing do ngerti lah aku mung pengen dolanan kok mbah iki lah yo dolanan kena-kena wae ning nek simbah lagi ora ngaso nek simbah ngaso nek brisik kan brebeki bok kupengku ki. Kok ana ora ngerti nek simbah bobok mau. Ayo nili isik kan kowe ki bendinane nang kene. Ngerti nek simbah ki ahene ki wancine jam semene ki lagi istirahat. Nggih Mbah ngapunten nggih Mbah. Mulai dina iki sapa sing dolanan lato-lato kaya sing wis mau tak denda 200.000 yo. Kene saiki ora kena dolanan kaya ngene iki. Ora do kena dolanan kok. Lato-latoku, Mbah. Ah, ora. Ora. Mbah, coba. Wah, aku. Wah, gedor 200.000 bareng duite sapa? Lah iya. Kamu sar dolanan nganggo watu ngene. Ya ora iso. Kok kepo aku kok pengen nyoba. Wah, lah apik tenan. Bismillahirrahmanirrahim tak nyoba. Piye iki carane? Ngene iki po yo sing bener iki. Hahaha.
pantesan. Lah iya, iso aku alah. Lah yo kena nggo dolanan wong tuwa barang ora mung tas cilik-cilik tok lho. Ah turu karek meremuk krungu koyo ngene tangi yo ora. Kan iso nggo headset yo. Lah yo sumpel headset. Turu kan garek meremuk penak. Apa sumpel tahu. Kruyok semut nang ngono. Eh, yo. Kowe krungu ora? Wong dolan atur-atur. Kek anu lho. Rawat di gedendorong atau sewu. Yuk, kandai baso kinem yuk. Iya, gulik yuk. Kandai baso kinem, dendorong atau sewu. Kan di informan di KI pirang persen. Oh, no, kena jaluk bagian, no. Iya. Nanti tuh suara ini kira. Tak kira kono, kek. Duh, kek. Kono, toh. Kono, yuk. Nanti. Eh, kono, dik. Eh, gulik. Ayo. Aduh. Oh suara dindus ora. Ini dek ya. Iya. Asik tenan makane. Cah cilik-cilik kok do senenge wah lho. Simbah iso. Durung tau latihan wis langsung iso. Waduh. Apik tenan. Aku yo seneng tenan. Yok nang jeruk kene yok. Lah yo. Weh. Jojo bakso kinem yok. Waduh, kok ales ana suara krungu suarane Yogi karo Ucup. Kok aku gedendoro ngatos iki. Wah. Parah bahaya iki. Wes limbah sok iki sing dolanan. Kok gini kok suarane? Rekak menrawe dolanan dhewe. Mungkin iku, Cak. Iku hak dhewe ngene penasaran. Penasaran. Apa-apa. Kesempatan dipergoki dendorong atau sewu. Dendo, uang sing dendo. Ayo, konangan. Kowe iki do ngopo? Loh, simbah ming dolanan kaya ngene kok dikira simbah ngopo le? Nggih, Mbah. Ya. Iyo. Kowe pengen iki. Hah? Ora gentian kowe genti sik nganggo. Mboten nek, Mbah. Nggih pun, Mbah, kula nyuwun pamit. Kena prank kok ya. Aduh, kok dolanan tenanan kae yuk. Wis toleh duit. Awas wis sandung. Iki nggo gawe swara ya iso lho, yuk. Piye? Iki alon e. Banter aku no. Delen. Delen iki. Eh. Iki ngopo to kok digunakake kanggo ulek-ulek kok. Yo, kan yo angel temen kur dienggo ulek-ulek wis. Oh, aku ngerti karepmu. Iki pengen dolanan lato-lato meneh to. Yo, tak leren dhisik ning ulek. Tapi aku koyone curiga kok, Yok. Basoki nem nggih ngapusi ae dhewe kok. Ngapusi piye? Eh, suarane lato-lato kan beda karo mpring. Nek lato-lato kan nyaring. Tek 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 tek. Kowe kok arep ngerjani aku? Oh, enggak bisa. Lah, kuwi pas nganggo mpring suarane kan rada nyempreng. Prek ngono. Oh, dak to yo suarane kaya latu-latu nduk. Jojo dihapusi ae dhewe.
Waduh lah ya asik tenan. Mulane si Mbah kok tangan dijak ulek-ulek wae kok ngajak main. Yo, leren dhisik main lato-lato. Aduh, muni meneh. Lho, apa to? Ayo dindik wae, dinjen. Tapi aja berisik. Senyap wae. Kaya ilmu garangan kuwi lho. Sunyi, senyap, sikat. Demi 200.000. Tapi alon-alon lho. Muni meneh kok. Aslinya basok tenan yo, mesti sing dilangan. Aduh. Ih, sing dilewet nang kene sapa? Ini nyantau lho. Ala yo suwe kiri kanan kanan kiri ojo lali jurus karangan sunyi senyap, sikat. Iki ngopo? Jenenge penyamaran ya midik-midik ini ginu. Iki godhonge cilik banget tetep ketok kok kene cetok. Sing penting kan penyamaran. Nek iki ucup karo Yogi ngindik aku. Aman om. Aman. Lah bakalan lih kowe arep ndendho wong tuwek kaya aku. Ojo kene. Dinjen. Malah nutupi. Oke. Hanya kelato-lato tenan kok, Yok. Nah, yo, berarti dolanan tenan to. Dadi duit 200.000, tong loro yo. Heeh. Piye to? Stoi. Angger muni tek sah 200.000 denda. Ayo. Wo, ancang-ancange. Tenanan ge. Ancang-ancange banter ge. Iki genah muni yok. Ayo. 200.000 yok. Ayo. Siji, loro, telu. Ora muni. Tadi tangan gini karepe piye? Ayo. Yok. Nadi. Lek training. Lungone ndi? Waduh. Wah, training yok. Nadi ge mo. Ngebuka. Waduh. Kehilangan jejak yok. Nadi jejak. Orang lagi tak ngide. Apa turun meneh kono ya? Loh. Kiye nungguin ya. Dasar wong tua kok dikerjani ya. Mboten, Mbah. Pantese digebuki, Mbah. Ampun.
subscribe, like, bunyikan lonceng. Terima kasih.